Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Maknya Official. Hari ini Mbak Teti ini boleh iwak. Ini Mbak Teti. Aja nangis. Ngajak piye? Piye gendong, Pak, gendong. Aku nangis, maknya ada sing nangis iki. Gak ketok, ngadeg. Wis mbedak. Kondang ayo diger. Sing gedhe endi sing gedhe wae mang. Nguri aku tak ngerti. Wow, pemirsa. Inilah. Ada iki, Mbah. Iki pemirsa. Mantap. Nang ndi? Nang ndi? Lah iki ndak ndok lah. Wong iwake mangan iwak kok. Ini bukan telur. Iwake mangan iwak. Mangan iwak. Delok ya tak buka. Wah, iwake mangan bethik. Ndak. Lagi delok ning jero. Iki kontan. Walah, HP dienggo kontan mbok jaluk. Ndak iki ngono iki. Kijen. Jen, iwaknya sudah momot, Jen. Terlalu dalam, ya. Jadi sini iwak. Iwak mana nih, Pak? Iwak mangan. Iwak. Buang, ya. Momot. Apa? Tan? Wis Jen. Ya Allah. Guys, kok gemer? Kita juga ngarah nek ndoke. Ki lanang ketok. Yo enak tekan yo. Dan gurine gini. Dah, salah di situ. Kami yo tinggali. Dia nerane sing urung dibatheti ndi? Lah iya entuk. Mbah sapa? Mereku aku. Kondi. Yo kok kono? Pas iki, Mbah. Kene ngono. Ngapa digo? Konten kok mbok jaluk karepon dhewe, kudu boleh dhewe. Tak ketok kok sik. Ini obat tiak di belakang sama tengah ini nih. Iya, ini loro nih sama. Ini apa di blender? Di blender kayak otak-otak. Ula. Ate gak tau nemu urang yo. Ning kulon kali urang iki. Ning kulon ngono kali. Lagi gak. Abdot. Iwa urang dikelolot de. Aduh. Senajan sayang. Loh senengane nek tau. Semerang nek duwe bojo ora tau muleh. Nek muleh nggo duwe sak gudang. Tak gudang. Asen gak ketok. Iki telek iki sing piye ngono nang. Manane abang. Nek. Ate alus iki apa? Mbak Lele. Ora usah sip anu, pas iki kerok. Oh iya, dikerak jane matane. Dibek. Halo, persiapan goreng. Kuning iki Mbak Lele. Oh iya. Gini cek nek. Nene loe. Nene lona yo. Oh iya. Glatine ora mapan iki. Mbok
Bu. Gladine gak mempan. Iwake apik le. Nggih. Gladine gak mempan, pemirsa. Iwake apik yo. Wis pal aja mbok utek-utek tangane. Amin. Dapat setengah tumbuh pemirsa ya. Ya nek sing gede mang koyo ndas ngono. Heeh. Iki ya. Iki dendenge. Kaya kepala ular. Iya, tapi mripate ya kaya ula. Halo, Pak Kolek. Pak Kolek, iki Pak Kokali. Masyarakat, cak kula nggih ngumbah iwak. Nggih, janjine entuk iwak tenan iki ora palsu. Mang sing bolong Mbah Pak Nuh, anak-anak putu-putu tur ora gaib. Endi ngene aku mbek gaib. Wis kene cocok. Yes, 19 lagi. Iwak sak tumbuh sing golek wong sak RT. Memang ngantek ngerusuk-ngerusuk. Nih, bersih belum? Salah satu langkah lagi. Yes, gue tatakan lagi. Pabrik iwak tengil. Iki tengil apa-apa jenenge? Betik. Makan lah. Iki gaib. Halo, iwak gaib. Nang jero tong. Iwak gaib. Kok cukup aku ya, Mayo. Wis ayo. Sing wis dibathati lekas dimasak engko mendak bau. Iki sing hidup nyambar hidup. Lo. Iwak gaib. Ya. Lo. Dan ala kok lunyu men yo. Wis saya masak. Masakin. Halo pemirsa, siap goreng iwak. Aja diutek-utek nih goreng iwak, mundak remuk. Sambil goreng iwak mae lapar. Mangan karo jangan karo wedhus. Mane wong goreng iwak ki karo ngadep. Mumpung. Mulih iwak ning kali lesu, mangan.
aku dong semangat. Makan iwak petik cepat timbang maknya renek sing ganti sing lanang tanggul lawas dhewe iki enak oleh iwak gabus. Piye lek rasane? Manis ya? Wah, terus tak masak dhewe saya. Makan deh. Ya. Anu dhewe le. Wah. Memang kakak dicek. Hah? Awake mo. Lho, jerek kok nganti dhewe. Wis suci. Surup mangan dek. Ngopo? Wong kok kono gak sedo anu. Lah masak ngene kok. Ning randu ngene sapa? Ning Aris. Wong kuwi wong ngasem rene. Heeh. Lah tak menoh kae. Wong pira iki? 5 apa 4. Aja kok. Lah kok wong mulih nang rene ta? Kok kosong kuwi? Tak kosong aku. Yang ora kosong kuwi. Enak iki kok. Sama Angga, Mak Enti, maknya Nopal, sama Mbak Tulu. Iya, Pak. Gimana hasil tangkapane Mbak Cempuk iwak gabus, ikan gabus pemirsa. Nang kene tengil. Nang kene iwak apa, Mbah? Anu, dendeng. Bahasa Jawanya dendeng. Nek tengil apa, Mak? Nek cilik bejing. Bejing iki. Ini adalah blecing. Anaknya ikan gabus. Dendeng namanya. Aku mari gak patek nganu mangan iwak ini. Seneng golek tapi ora seneng. Cuma aku rene kudanan pemirsa. Material montore banyak. Enak. Enak. Adem. Mama njaluk ki ora? Iya, kuwi jek. Mas Pajar ki nggo. Nggo Mas Bagas gawakno. Mas Bagas gak gelem rene. Iki enak, enak pedes-pedesnya aku denane goreng ora takei lombok banget.
Iki golekane langka pemirsa ikan gabus iki. Cuman kae lho kilo mahal lho e. Cuman kae akan lho e. Heeh. Ikan lele atau bandeng. Kuwi akas sing budidaya. Tapi nek untuk siji tok ikan gabus masih jarang. Gedhe pola kae. Enggak. Ketek pola kan? Ya, bukan Rory. Ini tak. Enggak garing anu ya mbah. Udah ini. Bisa mencari sopo. Nah aku nak goreng-goreng ini rontok. Ini sambilnya mangat. Tak kumpak misalnya. Kurang dua. Mas Bacar tidak ikut makan? Enggak iso. Kita enggak iso. Iwak kali ambek iwak tukone beda rasane. Enak iwak kali. Iwak kali kan enak manis-manis iki. Golek dhewe marang Mak. Kan langsung di olah, gak nginep. Ayo coba jare. Entah Jun. Tak. Ah. Mari kita jalan. Ambil siku. Gua apa? Ya Rita itu. Kepet lagi. Pat. Di mana badir siji ya ba? Tolik tapi. Loro iki lho sing. Nasir ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki nyumbang channel emaknya. Ya sepurane ora iso ngomong ya enek klerune maklum Pak Nyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.